Thank you.
kali, Yud. Lama, lama. Menang si kelimi cek giginya. Oh iya kan. Nahan sih gitu. Iki engko dipijit iku wi. Mancal iku. Mancal iku engko. Sekian han iku. Oh nah iku. Kita nggak ada tayang, nggak ada tarik itu. Kalah mau. Oh, ayo, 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 ayo. Tarik napas, tarik napas. Ayo, aduh, bodohan, bodoh di bodohan kona. Di bodohan kona kaya mo ya. Wah, menang kono ana jendere, ana jendere. Ana jendere nang kono.